Yo, berpacu dalam musiknya Indonesia. Yo. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Heeh. Jan. Cara panganan pengen ndang tak puluk-puluk kok. Nggih. Ngoten. Nggih. Nyuwun sewu sampean daleme pundi? Daleme kula ne asline bedengan lho, Pak. Lho, bedengan ngendi? Bedengane pundi nggih enake? Ngendi bedengane ngendi? Daerah ngendi? Pundi? Desa. Desane ngendi? Heeh. Desane kula Supek desane. Desane Supek. Nggih. Mboten kula sini Desa Pojok Dusun Pleman, Kecamatan Pleman, RT 2 RW 3 Kabupaten Kediri. Oh, mriki mawon berarti. Nggih, mriki mawon. Nggih, paring asma sinten, Nduk Cahyu? Asmane sinten? Asmane Ika. Ika sinten? Ika Tiem? Heeh. Lah sinten? Ika sinten? Kan mesti enek kepanjangane. Kula Ika mawon, Pak. Oh, Ika tok to jenenge. Nggih, Ika tok. Ika tok, ya. Ika tok. Tasih sekolah napa? Jenengan tingali kula tasik sekolah napa mboten? Ketok nggih sik sekolah ketoke. Kula TK tasen, Pak. Lho. TK. Percaya napa mboten nek kula TK? Ora percaya aku. Semono gedine kok TK. Kula kelas kalih SMP. Kelas loro SMP. Nggih. Kok wis gedhe men ya kelas loro SMP. Lah kula tambah mau ditimbali kelas SMK tambah, Pak. Napa nggih to? Jane SMP apa SMK? SMP. SMP. Oh. Bocah imut ngene iki kok SMK ya. Kelas loro SMP ya. Ya. Arep nembang apa no? Tak dhisikne sampean wektune. Napa enake nggih? Manut nganggo Bapak bawa Ibu, terus. wonten sing request napa mboten? Napa? Apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Gosek sing nganggo gamelan sithik. Gamelan sithik. Iki upamane ya, saking Mbah Mudin iki lho. Nyuwun lagu pepeling kalian podang kuning kagem genduk Ika matur suwun saking Mbah Mudin. Podang kuning, Pak. Iya, lha iki sing tulisane Mbah Mudin. Nah, niki lirike niki pundi niki? Nggih. Mulai podang kuning tak setengah. Podang kuning. Bawane iso to, Nduk, Kak? Ora, Pak, mboten usah bawa, Pak. Oh, mboten usah bawa. Nggih. Langsung mawon nggih. Nggih. Menika ugi wonten padalang saking Pak Samsudin. Bang Malang nyuwun lagu Tombok Ati matur suwun. Lah iki. Nah, terus ana meneh no. Iki ngekeki dhuwit 50 matur suwun Mbah Mudin 100. Alhamdulillah. Iki ana meneh. Salam mriki bucange request lagu Lestari spesial buat Kang Mas Entung. Terus sayang semoga sehat selalu dan dilancarkan rezekinya. Buat warga Ngesong semua, semoga sehat walafiat. Dan buat Pak Dalang semoga sehat selalu dan lancar rezekinya, jobnya juga lancar. Amin. Amin ya Rabbal Saking Bu Asmoro Ngesong Tikungan. Nggih, terima kasih. Nah. Pipa niki kula sing pundi? Manut. Manut sing ndi? Ana pepeling, ana podang kuning, ana Tombok Ati. Ya, sing mau pilih sing ndi? Bejo. Lah niki. Ayo. Lah niki garakne bingung niki, Bu. Pama pepeling piye? Dibawani sik. Ya. Podang kuning mawon lek. Podang kuning. Oh ya. Ayo, Mas. Ya. Dadah. Langsung dandut to? Apa langgam sik buka celuk? Esok awan. Buka celok mawon. Buka celuk nggih, digarap langgam sik. Sak pinten, Mas? Heeh. Ya. Ya. Esok awan ning omah wis ora krasan. Uyuran golek sing
Mas. Sampai bawah. Iya. Sampai bawah. Iya. Omah wis ora rasa. Kaluyuran goleki sing tak sayang. Pak Miseno tukang golek debok ya nyuwun kodang kuning. Ya. Terima kasih. Nduk Ika. Engko nembang meneh ya lenggah sik gen bintang tamune gen tindak panggung. Nggih, matur nuwun Bapak. Sami-sami Nduk Ika. Ya. Ya.